A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang lanjut deui diajar ngalugoh kitab Risalatus Syam halaman 18. Asyama ing niat puasa qabla tulil fajring dalam sadurunge metu pajar pala syama mangkorana salahu kadue man wa ta'yinuna lanang tuakeun bi anyan wiya kalon yen taniati wong ana ing satune wong shaimun iku kang puasa godan kalawan esok min Ramadana saking bulan Ramadan au an nadrin atau saking puasa nadar au an kiparatin atau saking puasa kiparoh la mutlaki orangna mutlak la mutlaki saumi orangna mutlak ke puasa wa tajibulan wajiban niatu apa niat likuli lailatin kadua saban-saban wengi li zahiril khabari karena zahiri hadis wali ana saumalan karena satu ne puasa kulli li ana sauma kulli yaumin karena satu ne puasa saban-saban dina ibadatun mustaqilatun iku ibadah kang andeweki ibadatun mustaqilatun iku ibadah kang andeweki wa nan litakhalulil yaumi karena nyela-nyelane dina bima kalon barang yunaqidu kang ngabatalkeun ieu ma sauma ing puasa kal salati kaya salat ya taqallalaha kang nyela-nyelaha ing salat assalamu apa wa salam wa qulun yatilan utawi kedik-kediken lan utawi lewi kedik-kediken niat pi Ramadan ing dalam bulan Ramadan iku lapad nawaitu wa qulun yatilan utawi lewi kedik-kediken niat pi Ramadan ing dalam bulan Ramadan iku lapad nawaitu soma Ramadana. Nah maknane nawaitu niat itu soma ing puasa Ramadan ing dalam bulan Ramadan au nawaitu atawa lapad nawaitu niat biasa ing puasa an Ramadan saking bulan Ramadan pala buda mangkora kena ora minal ityani saking nekani biqauli kalawan ucapane wong lapad Ramadan liana ta'yina kena satu nang tuakeun la yasuru ikurana nasil ila bidzalika ing kalawan mengkono mazkurna kana bi qaulihi ramadana wala yatajulan oranana butuh wong lidzikril lidikrin kadue nuture lapad al ghadi gitu masyaallah nak hujan deui bae bila calling dam lewi kidik liana dakaro kena satu nenuture kitu go lapada algodi misluni kudadi contoh li tabiyi tika dua ngini panginepakeun palayak pimangkorona cukup apalapad nawaitu niati sun somal godi ing puasa esok min ghairi mulahadzati saking oranana saking oranana merhatikeun lapad Ramadana kitu min ghairi mulahadzati Ramadana saking oranana merhatikeun lapad Ramadana wala yustaratu lan orana den syaratakeun at-ta'rudu apa mentoakeun lil fardiyati kadue bangsa fardu alal mu'tamad ing eta sekaul mu'tamad wala lan oranana al adai walal adai lan oranana nekani walal idhafati lan oranana nyendehakeun ila Allah taala maring Allah taala wala ta'yinu lan orana nang tuakeun as-sunnatu wala ta'yinu sunnati lan orana nang tuakeun sunah tahun wala ta'yinu sunnati lan orana nang tuakeun tahun wa akmalu an utawi kedik-kedikan niat ayakula iku ngucap wong ing lapad nawaitu sama godin anadai pardi Ramadan hadihi sanati lillahi ta'ala kitu nya niat abdi ing puasa esok saking nekani pardu ing dalam bulan Ramadan ing ikilai tahun karena Allah taala bidopatin kalawan ngaidopatakeun lapad Ramadana ila hadihi maring lapad hadihi jadi Ramadhani hadihi panunuh mangkau teh nu nelapad Ramadan
lianau karena satu nalapat Ramadan mahfudun iku kang den jeraken wadalikalan mengkono gitu idopat lapad Ramadan idopat Ramadan li ikhraji tawahumi ku tetep kadue metuakeun sangkaan puasa. Berarti jikan li ikhraji tawahumi saumi Ramadana gitu. Iku tetep kadue metuakeun sangkaan puasa bulan Ramadan. Goiro hadis sanati kalawan saliane kiki tahun piaing dalam hadis sana aulidab itawahumi atawa karena nolak sangka ta'aluki hijikan aulidab itawahumi ta'aluki atawa karena nolak sangka cuman tele lapad hadihi gitu binawa itu kalawan lapad nawa itu wala makna lahulan orangana maknana iku maujud lahu kadue hadihi gitu. Insyaallah ya lebih ilahi amal somana panutoy puasa napila tukang sunah palayus tarotu mangkona den saratakeun piniating dalam niate som tabiyetu napang nginepakeun wala ta'yinun lan orang yang tuakeun bayas mangkona nasi som biniati qabla zawali ing kalawan niat ing dalam sadurunge ging sire matahari wayasulan saya som biniati mutlakin kalawan niate mutlak li khobarin karena ana hadis li khobarin muslimin karena ana hadis Imam Muslim wa ghairi lan liyane Imam Muslim an Aisyah nampi hadis saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu mugambi kadalo sapa Allah ni saking Aisyah qalat ngucap ya Aisyah ing lapat dakhala wisman jing ala yang ngatasi sunan Nabi sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin ing dalem sawiji dina paqala mangka ngucap kanjeng Nabi hal indakum syai'un ana tahiku tetap ing dalam sanding sira kabeh syai'un apa utawi sawiji-wiji pakul namang ngucap kita lapat la orangana sawiji-wiji qala ngadawi kangjeng Nabi pa ini mangke satuna isun idan soimi idan iki orang anak iku wong kang puasa iki gitu orang anak iku wong kang puasa paidatun mangkau tawi kilaiki iku paida la yuji orang anak cukup aniniati saking niat atas sahuru apa sahur en kosada dan sanajan najayu wong bi kelawan sahur ataku ya ingalap kuat ala suami atas puasa walal imtinau lan orangana kacegah mintanau li fitri saking merkoleh perkara kang ambatalakeun au min jimain atau saking jima qaupatulu il fajri karena wadine muncul fajar metu fajar los malam yukhtaru mangka ing dalam salaginya malam ing dalam salagi yukhtaru dan keretaken dan germetesaken dan kereteken di keretek hate kretek gretek bibalihi ing dalem atine wong toh asaumu apa puasa bisipati kalawan sake sifat alati yustaro tukang den saratakeun ata'ridu apa mentoakeun lah kedua sifat biniat ing dalem niat bain khutira mangkalamun gumeretes ala bali ngatasi atine wong dalik apa mengkono sifat kafa mangka cukup ya sahur wallahu a'lamu bissawab.